Siapa dia kalau bukan Fitri Anita? Agak nada. Hey, oh, hey, hey, ya, ya, ya. Asik. Bus, nanti parah itu. Rono penyakit hilang, penyakit hilang. Hilang penyakitnya. Yes. Para panas saya. Ora panas. Hai. Halo. Apa kabar kamu? Hai. Ya Allah. Kamu tambah gemoy deh. Alah sama deh. Kamu tambah. Aduh, aduh kamu tambah gemoy deh mas. Iki ketoke kok piye to pitaku nyamang kowe saiki iki? Iya. Besok. Delok Mas Rono. Piye? Wah, cek utuh. Aku ki jane sampean telepon iki aku seneng mas. Nyen apa? Sing tak pikir mung siji. Apa, Dik? Kebayaku ora ono sing sedeng. Ndung. Aku bayake mbokmu. Ngono ya. Mbokmu kan Aku gede. wedi Lah lah, iya iya. malah me gedodoran. Kedodoran. Tinggal kantor sehat toh, Ibu? Alhamdulillah Ya. sehat semua. Aku cuma bisa memantau lewat TikTok, Oke. teman-teman. Saya juga. Pokoknya Nggih. kanca-kanca senimannya tak pantau kabeh. Nggih, ning matur suwun nika Alhamdulillah. panjenengan tepang menika putranipun Waranggono Kondang Kaloko. Amin. Saking Bumi Tuban wonten Ibu Mbarsih menika putranipun. Nah niki utuh Utah walah iki. medun saon. Medun saon. Ayo, diatur apa, Nduk? Nggih, kula badhe niku. Sugeng dalu riyin nggih, Bu Oh, nggih. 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 Ndek siang kula mboten saged dugi, Bu. Alah ndek siang niku banjir mangke kula. Neng ndi sing banjir? Kae lho ning kali kae lho. Kali kethek. Kali tek. Dadi aku tekaku. Kali yo kono madhep lho kethek madhep rene. Lah, Ndah. Kali kethek madhep rene. kethek. Wis persis kethek. aku ge awan dijak iki lho. Iki mang jane- Pamungkas. Iki jane ya ape oper limit iki mang. Iki mau. Dadi sing Terus- kono pet kayak kene, kene Iya. pet kayak kono. Gak sida. Gak sido bocah kakan polah sing siji Lah, iya. mangarepan. Ning alhamdulillah aku nyawang koncoku siji iki wis. Sing ndi? Mbok tekane awakmu. Sing rambutnya gondrong iki. Pengendang iki. Heeh. Bergas, Duk. Bergas. Mau Isih nemeng- masih muda. Masih muda. Masih muda. Heeh. Mang- Namanya siapa, Mas? Loh, kenalan ah. Kurang kenal aku ki. Oh, Irul. Oh, Irul. Oh, jenenge Oh, Irul. Irul. Nah, melodiku ya cek bocah kae. Kae bocah kabeh kae. Iki ya cek bocah. Bocah kabeh iki. Wah, iki malah nom dhewe iki. Caidan iki. Caidan. Aja bos sio to, Mas. Aja. Kok tak sawang kok malah nom ya to sampean nom. Nom. Kamu Angger tuh ora aneh, ora Bas. kuane ngene-ngene ya nom iki sinen kok ngapa ngop sing siji. Lah iki. iya. Nek rapi Ini kene kita kancane sel. sumpun yo pijo terus gua piyo. Lah iya. Orang kita semua. tuh sehat berkeringat. berkeringat. Oh, sowas. Khusus bablas ini. Ora, ayo monggo diatur apa, Duk? Apa iki enaknya ya? Nggih. Sing sigrak-sigrak atau apa? Ugi ngatur wideng dalu dumateng panjenenganipun Bapak-bapak pihak keamanan Nggih. dari Polsek Bapak Kalitidung. Kalitidung nggih Bapak polisi-polisi sing bagus-bagus. Halo Pak. Halo, Pak. Sehat Bapak? Sehat, nara sehat ratu kok kene kok. Lah iya. Ayo Pak nyanyi Pak sama saya. Lah aku dicuekin to Mas. Memikir ngatasi pora nyanyi sok. Monggo diaturin apa niki? Apa ya Mas iki sing sigrak apa sing Aku kangen musik karo di Kambang. Oh iya aku sik eling to ra ya. Tak jajal ya. Apa? Waalaikumsalam. Nanti langsung dandut yo. Iki apa bekakas? Bekakas apa? Tok bekakas. Iki barangnya apa Mas? Cinta luar biasa, aduh deh. Lah aduh, Dik. Hei, iki dangdutan. Dangdutane kok sik to, iki kayak campur sari sik Ini campur langgaman. sasa kok dangdut sama cindo kita. Ya, Iya. sama Cindu Sama kita situ. nanti nggih. Ya Cina Indu. Nanti ke Cina Indonesia. Duh, Loh. wow, rambut Aduh, wong ayu Dek. ketok iki. Kita rambut wong ayu ketok. Piye Mas? Iya, oke luar Iya. biasa, oke. Engko dikeki sik analan ya, oke bolo pinarak sik, engko dikeki tenang. Ya, Wong tenang. Tanggapane sak pedhote ban Duduk kipas. dulu ya. Iya iya kami Oke. tua kalau kandhane ana kami tua kok sik wong ngono. Sabar ya Pak Wo ya. Ya, sik, nunggu sik. Tak kekane langgaman sik wo. Aku Ya. tak menyendu-nyendu sih iki. Iya, iya. Ayo. Ayo cah nom-nom iki dadakan ngapa-ngapa ae. Sing mbok golekno iki lho ya sapa? Jane mono kok kono kok kene. Iku sakmono. Sakmono. Hmm.
nangis. Iki curhat sing babakan piro neh iki? Aduh, Dek. Aku saiki meneng, Mas. Napa? Aku saiki soalnya pendiam aku. Iya. Diam-diam luput. Luput neh. Aduh, Dek. Ngono iki ya pilihane sapa to? Kuwi kabeh takdir dari Yang Maha Kuasa. Iya sing emang takdir. Wis entek ndas telu. Ora loro. Sampe dilelekan apa ora le? Ana lelekan apa ora? Iki second ki? Second. Iki. Iku tompo tangan piro? Loh, iki tompo tangan piro piye to? Piye? Lagi loro. Lagi loro. Iki rada bleduk kok kira. Aku nggawa tisu basah kok. Dilapi. Apa tak lapi? Iki entek ndas telu metu pira? Entek ndas telu metu pira? Entek ndas telu. Metu? Metu selawe. Metu selawe. Ayo. Pasrah kang kuwasa nrimo pandumetu mati. Baksone tesih, Bu. Lho, aku lagi ngomong lho ki, Mang. Kok sebab disiki to? Kok jejer-jejer kan? Iya, bakal bakso. Munggah, ki mengke sawah sore ning kono ra diteri panganan. Ayo ngano kene. Bakal bakso. Ya nganget. Mek dhewe. Ayo ngaleh. Rasa taboy. Ono kabeh njuk bakso. Engko tak tabane dhewe iki kok. Ayo. Timbang handetawa mijil Mas niki wau. Oh, mijil. Ya bener omongan pasrah sing ndak kuwi wong urip kudu pasrah nggono. Pasrah Mas nggih. Muga-muga wong Jawa ki seneng angka 7, Nduk. 7 ku tegese napa Mas? Entuk pitulungan, entuk Amin. pitedah, entuk pituduh karo Kang Maha Kuwasa. Amin. Wis kabeh ki takdir. Ning tak Wong urip ku apa to Mas? Mangan bakso. Walah, bakso. Oh ya, banyune Bu, munggah. Aja Monggo NU, saudara air. aja NU. Aku tau nganggo NU ngono-ngono grok. Kene ngombene banyune. Live ki lho. Levia aja levia. Piye padha ae malah kaya banyu aki aku. Tak kira banyu sirih. Ndek biyen metu pisanan. Ampun NU Bu. Gak. Celup mawon. Celup. Apa iku Jan? Ya wis. Akona. Iki tak tibake napa Mas? Ayo kantun jenengan monggo sak kersa. Apa ya kadung tresna mawon nggih. Monggo Mas Monggas. Aduh. Nggih. Tukang kendangku lho Bu, mang bar ngombe obat ngesake. Obat apa Mas sing mbok ombe Mas? Obat kuat. Ben kuat menghadapi kenyataan. Bu awak dhewe iki mau cek lab delok to ki Mang. Nek ndelok bokongku sepira? Lho biyanter ki lho. Piye terus? Ya Allah Gusti. TikTok mau blokir? Ora apa-apa. Ayo ya saiki tak angkat ya. Ya. Iki mbok angkat iki. Lama terus katon tejane yen mom Kanson yo melo juga yo oleh.
ngantek ngantuk-ngantuk. Sing pundi niki asmane sinten Mas? Ibu Patmi sing duwe sakmuwene kae iki lho. WO Duta Paes. Duta Paes. Nggih. Bu, kula mbok diajak to, Bu. Daleme ngajeng liwat lho sor bombongan. Niki wau. Nggih. Nggih. Sing anu kandang pitik turik pinggir kali korong kuwi. Bu, mbok kula mungkin mantuk didawani pitik. Lah, monggo. Nduk, awakmu wis babon lho rasa pitik. Ya sing cilik-cilik lalang. Kok rumah tamu. Lah, iki lho bakal bakso teko. Iki saudara bakso, iki saudara air masih ditunggu ya. Saudara air. Oh, dinas pengairan. Dinas pengairan, mohon ya. Ya. Anu bupat ngatek ngene iki. Heeh. Iki bisa bocah kok sampe gede niku mangane apa? Ngono ya Mas ya. Sok apa nanggap neh tah. Kok enak ngene iki. Sok kapan-kapan. Aku ki anggere iso gampang lho Mas. Iya, sok ben ngantene Mbak Yurika insyaallah. Oke, boleh. Oke, engko nape nanggap sontrok maksudnya campur sari Nah, aku tak nyanyi son ya apa-apa Mas. Sampai kipas-kipas. Cah mang sapa to sing karaoke sore-sore mong? Kok kreatif cah e. Sore-sore wis kreatif, wis karaoke sih. Soalnya namanya apa ini? Duta Audio. Duta Audio masih sama Duta. Duta. Oh iya. Dudut tak dudut tak dudut. Duta Audio. Ayo dilanjut malih. Astagfirullah. Pacane sarwasri jroban ngenteni awak dhewe to, Bit. Saya ketemu awak dhewe. Ngenteni awak dhewe. Oh, ngono lagi geleng. Oh.
Iki awan bengi kok aku anut sampean wae. Lu nuju ketemu. Lah iya. Yen ora ketemu mbok 10 tahun kawe dhewe ra tau ketemu. Iya. Terakhir di mana kita juga lupa. Lupa kita Lah ya. iya, ki Sing penting alhamdulillah. sehat Mas ya. Heeh, donga dinonga. Kowe tetep tak Alhamdulillah. tetep tak tap-tap layarmu. Tetep toh. Ndak iso. Kamu juga Oh, tak iya. kasih gift. Gift Ya. sabun ya? Nah, aku kadang nganggo look bereng kok. Sabun cair ya, Dik. Rumah sama yo, tanjake saiki nah yo. Pacane Ake. sewasi matur nuwun Mas Santo. Setunggal langgam napa niku wau? Kadung tresno. Kadung nggih. tresno. Niki donga kangge Mas kalian Mbak Maten.